Ben iki suket-suket ini gawe ning anu iso lho sapi iki. Ben nek sing golek lho. Enggak ge atep, ge tiker kloso. Iki ngarepmu kuwi. Iki. Sing nek kembang iki lho. Iki. Heeh. Dudu lek iki mah iya. Masa iya? Sing geni tiker ge? Iya. Mbah iki sih. Ngarepku sing kandel kuwi lho. Duduk. Kayak kerisan kuwi. Iku direbus kok iki. Ulet deh yo. Menggalau pusing kesen meretak kesen. Nah iki nggo atep iki. Sing model kuwi. Nah to. Kayak ini lo. Di. Iya. Terus tutup pantangan nih. Kameranya. Ini di sing apik ya. Kayak kayak gun sing yupi anyes. Iya. Nah. Ini. Oke, guys. Sampai di sini aja dulu, guys. Nanti kita buka lagi, kita lihat lagi. Siapa tahu nanti dapat. Oke, guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.